Iki Mbak, nyang karo jupone. Kok suwi menang tuku kondi dodane yo. Lah rasane ki mung konggangan kok. Tuku menyang pongondol tekan kono. Ngondol piye to Mbak? Eneke nang nggone kono. Ya wis lah. Nyapone to Mbak? Menyang kosong beda iki. Kuwi ngono jadi bakule menyang model anyar. Beh, kok enek-enek to. Sampai kaget aku Mbak. Menyang apa iki? Ya kok yo enek-enek menyang model anyar barang kok sampai banyu deket kan. Patra yo era baru lho Mbak. Ya ampun, apa ngeki no? Nyapone to Mbak? Macam-macam dikon anak-anak piye tak kon tuku dupa kon tukune kembang api iki. Didi. Sumpah Mbak menyang lu pengen tak kaget Mbak. Yo nyanyi kono ganggu konsentrasi kowe. Kok betul aku. Menar cukup yo le, angene mbae saji. Nggih Mbak. Nganti ke nyok nyok. Opone to Mbak? Ngene iki kok syaratnya yo le. Dipun tak wis teko omah sawurna. Sawone sinten Mbak? Sawurna raine sing digawi. Yo disawurne saubenge omah. Terus syarat pindhone yo le, omong ana wonge aja oleh turu sadurunge jam 4 isuk sak suwene selapan. Iya lho wingi lek wayah donge makane lek rembes to Mbak. Cangkemmu rasah bantah, pengen tamune akeh ora. Ya iya to Mbak. Wonge kon muncalne sempak telung setel ning ndur genteng ya le. Tak mau gak tau sempakan Mbak. Cara diganti sempak kowe piye? Ya ora kenek nule. Kan ya padha-padha sempake to Mbak. Iku sing terang nak malih omahmu ngene wonge panggah udang. Kok mau sempake anake? Ora apa-apa, pokoke sak keluarga. Oh, ngono. Parang riyen. Ya wis pandungane bae, muga-muga lancar. Amin. Cukup bojone.